Halo Besti, masak ya, masak masak asem-asem mak pitik. Iki kae pitik buncis wortel. Bumbune ya iki lombok, bawang brambang, salam, asem, bongso dadi siji. Bongso. Bumbune bongso. Masak asem-asem pitik Besti. Pakai tomat hijau jende siji, bongsong nanti ngasih ampuni sedap. Masak apa Besti? Mau Besti wah pitik wes Besti iki templong ya, buncis karo wortel tak kombai kabeh. Iki banyune Besti kurang anu timbe banyune kecap. Dek wis ngene iki ya Besti umup, Pak pitik cemplungno masak gorengi. Apik ngene Besti. Ndani ben medhok jangane. Lho ini Besti. Wis ben umuk ben medhok jangane dipateni. Niki wis mateng cuma Pak pitik ben resep sik karonan wortel karo buncis ben mateng. Wis mantul Besti. Aja lali di subscribe, di like, di share, di komen ya Besti videone. Dek wis ngene iki ya Besti umup, Pak pitik cemplungno masak gorengi. Apik ngene Besti. Ndani ben medhok jangane. Lho ini Besti. Wis ben umuk ben medhok jangane dipateni. Niki wis mateng cuma Pak pitik ben resep sik karonan wortel karo buncis ben mateng. Wis mantul Besti. Aja lali di subscribe, di like, di share, di komen ya Besti videone.